Uget-uget iya. Ayo parian, orang geliling aja. Kalo parian? Parian, lah parian. Lah ngono lo sindani sumeh kaya ngono wilape. Tegesi kerapiak semana, udah melu-melu tatin kaya mindring deh mau. Ayo, enggak. Sani ini parian. Besok is bar. Ayo, enggak. Ayo. Tuku wedus. Tak tumpai ngono ya. Maneman. Warpe korban ya. Nggih, tuku wedhus. Iya ya. Dinggo korban. Wah, iya. Pak Yus. Ora cengengesan lho, Kak. Arep mikir lho. Pak Yus. Ayo salaman. Anu, asepe anu ganteng tenan. Wah, iya. Amin. Amin yo, diamini dhewe. Nggih. Diborong nggak ya, ayo bocil kok ya. Jadi kan bar mak menonton tuh iki kok ambu nih kang ini. Loh, iki mau tuh? Kok emak perut? Iya timbang masuk angin. Dan mas, pergi kita. Ora bisa. Sini dong, sini. Kita maksudnya, maksudnya aku nih ambu tenan aku. Pergi kita, mas. Ora bisa, cak. Kowe lho aja ngono ane Mbak Tatin kok diomongke dikira tenanan. Wah, iki lak ora Lisa jam tenan, Mbak. Wah, harus di GM aku te gambar mati. Ora kae tak anggap adikku ngono ora. Saman ora perlu cemburu, ora perlu kuwatir. Omah aman 16 tahun lho, anake wis papat. Kapan aku jaraki wong wedok liya yen ana sampean? Ora tau lho, Bu. Ngomong-ngomongku, sebenarnya aku parian. Lah kok iso Pak Yanto iki dosenku e. Ya gak apa-apa, toh kan jeneng Yanto akeh, sampean aja maido terus to. Tak parani apa piye? Lah, rene wak sampluk ngono. Jalukmu apa? Ah, jaluk apa-apa? Aseme ora. Kendang. Ah, dalang baju ungu ya unyu-unyu tenan ya. Jenengan. Lucu comel dia malam ini. Aku suka ya. Hei, jadi tak samplok lho. Kowe ndang pariano. Kosek ta Pak, ya sabar ta. Dalang iki sabar. Dalangi sabar sing iso ngomong sinden. Dadi sindene gen betah sampean diam dulu. Meneng toh, sampai dia ambil duduk. Lah kan mau genawis duduk. Saya gak suka kalau dipaksa, jenengan diam dulu. Saya tak berbicara, berekspresi. Sinden kan perlu ekspresi toh Pak Yoyo. Hap, oh, murah-murah. Ya kan DP dulu, baru pelunasan gitu maksudnya. Alah, mungkur kok buka segi lah ya kancamu. Ini dibel, kan nyuan sewo, nyuan DP nih. Wih, rapercoyo loh karo aku loh. Orang nek sinden jalur DP liane kuitin. Itu tanda jadi, Pak. Jadi-jadian lho piye ora. Wis sida parian, Pak. Lah iya to, kereng to mboten. Mboten wantun. Nggih, njeng ratu ben. Sini dong. Sini. Kita maksudnya maksudnya aku nek abrol tenan aku. Mari kita, Mas. Ora bisa. Jagat makseni umat ngakoni aku wis ndek pacangan. Cinten. Ya kuwi cempluk Warsia. Sing rengga batinku rina wengi nyungking sakjroning sanubari ora ana liya kejaba cempluk Warsia. Ten mriki rak mboten enten cempluk to? Nanging Nadianto ora ana cempluk, sing jenenge Setya kelawan pacangan kuwi Nadianto wonge ora ana. Nanging aku ten njaga marang Trisno kuwi suminten. Panjenengan kula kekrek napa madhep mriki? Bagi wong wedok apa preman? Aku tuh mau bilang sesuatu sama kamu. Kenapa? Mas. Serang. Ibu berlengkar. I love you. Hah? I love you. Mongso aku mes broto dulu nyauri I love you too. Hah? I love you. Mongso aku mes broto dulu nyauri I love you too. Alhamdulillah. Ora bakal, ora bakal. Jenengan ge terus nang kalian kula tekan. Ora. Orang bisa, orang bisa. Mereka mau apa jenengan? Orang bisa. Tiko, I love you too loh. Aku kilaf iki mau. Dan mas. Rak yang ngono to cempluk. Aku. Kau yang ngono kok disenengi iki senengi nggon apa nih? Ngono loh. Dan mas menjenengan mending apa ya? Keblegerin secara kasat mata saja. Saya itu menang dari semuanya loh. Bose. Barang tawa menungso, kian apik ora perlu ditawak-tawake. Aku
aku bola bali niteni barangnya ditawak-tawake mesti adate mesti wis bosok. Beda karo cempluk iki tak tresnani mergo ngibarati barang isih suci durung klepetan marang dedusa. Lah ngono to ya cempluk. Saka kono mangki sing jenenge Suminten ya. Cek hawane malah kaya ludruk iki. Omonganmu kaya ludruk kaya mbok sarep lho. Meneng kan Mas? Oh iya ya. Iya Dimas, iya ya. Aku dadi wanita ngono perwira. Wanita Rainaga. Nek gayor. Mas yo bojoku. Iki mok godho kaya ngopo ning aku wis nuwuhake rasa kapercayan kaperwinan wonten atiku ya ngono kowe ngerti. Sapa sing ngomong? Broto mau gelem karo aku. Apa kaya mau ono temok-temok kowe aja nggugu gurem ceceker. Aja nggugu kongkang nang. Aku buktine nganti klambiku suwek-suwek mergo aku dipaksa karo Broto lho. Kowe pating kecotot ngene ora suwek malah ngegolok ngono kowe lho ya. Aja dipaksa karo Mas Broto lho. Aku ya mau kok Mas Broto dadi maksa karo aku. Kuwi bojomu kaya ngono kuwi tumrape. Apa kaya kaya mangkono Kakang Mas Broto? Iya, ora nyanyi. Mas yo aku emang wis bojoku ngelokke aku ya tremes. Kaya portal sing Pak Yus yo bangetan kene kon toprak kene kon jaran. Iki nek dialog apik, lah aku kok kon jarane mo hi ha seminggu to. Cempluk Warsia. Mboten Pak Yus, mboten. Cempluk Warsia. Nggih. Anggone nggudu wis kebangetan. Suminten. Mula yang pancen kowe tresna karo aku njaluk senjata pitulungan kelawan kowe. Sirnakno Suminten. Opo wae bakal tak takoni demi keutuhan satu rasa cintane awake dhewe. Iya, demi cintaku padamu ya. Padamu dan padanya demi nusa bangsa Kakang Mas. Merdeka. Apa to? Bakal tak sirnakke sing ngono sih. Senen iki, senen iki. Ngapa? Yen nganti ana apa-apa mesti pun Kakang ora bakal meneng. Tak ayomi cempluk. Jenenge wong lanang sing perwira iki sing maju sing lanang ora ngejokke sing wedok. Aku ora perwira mergo aku persegi. Aku yo ngono persegi jejer ginjang. Awake dhewe kan awake dhewe keluarga bangun nan. Kowe ya dadi wong wedok aja lelemeran marang ndi wae. Wis dadi kakasehku. Awakmu lanyol nemplek kaya perangko rumah sana apa kowe wong wedok kan ora ada jejet dadi wong wedok kowe masane apa niki otak kabeh. Tarik napas e. Mesti lho. Cempluk. Saking tresna kula kalih panjenengan Kakang Mas kula mboten trima. Kula wanita kok terus ajeng diselingkuhi kula ajeng dipadakne sapa-sapa ora iso tresnaku kalih panjenengan menika temu sing batet Kakang Mas kula ajeng. Cempluk. Cempluk. Nganggo sepasi terokno pun Kakang ora perlu ling ngendikan ki nganggo rikak utawa cepet alon-alon ning kena nggih. Suminten. Suminten apa sifatmu dudu sipate manungsa? Sifatmu dudu sipate manungsa. Terus napa-apa kowe rumangsamu? Rumangsamu apa kowe iki mung sepira? Kowe iki mung sepira? Kowe pol-pole ngombe mung banyu putih. Kowe pol-pole ngombe mung banyu putih kowe. Aku ki lho. Aku ki lho. Banyuwangi. Banyuwangi ben konyok kok. Anu, seta bojone lho. Ben wedi, ben wedi, ben wedi. Dudum caru mrae wong wanita aku. Kowe mangan. Kowe mangan? Tenan. Halo. Aja ngapusi lho. Iya, kowe mangan? Kakang Mas. Kowe mangan. Pol-pole. Pol-polanmu mung mangan sego. Sego. Aku ki lho. Aku ki lho. Bataku. Bataku ora. Lah untuku ora entek ora. Ben wedi, ben wedi. Iya, ben wedi. Kondangmu sepiro? Kondangmu sepiro? Pol-pole? Pol-pole. Mau disiarkan di YouTube? Mesti disiarkan di YouTube. Radio-radio amoh. Radio-radio amoh. TV-TV rusak. TV-TV rusak. Aku kilo. Aku kilo. Siarkan masjid. Innalillahi. Bojo lo Kang Mas. Oh, sorry ya, sorry. Kok kayak ngono lo? Klemben-klemben roti-roti. Apa? Bien-bien saiki. Terus? Tenonge dilumahne. Omongane digenahne. Ayo, sreuning mesti kok tuban. Apa? Ora penting rasah weanan kowe.
Mani kan perlu dadi kotane. Aku jejering wanita kowe ya wanita. Wanita sing ngomong aku wario sapa? Kula iki tak jejeke kowe iki ya jane kowe iki sedulurku. Lah aku nek jenenge wong tresno karo wong lanang nek aku ramong terus piye nek ngerti? Lah kudune ngerti nek sedulurmu ki wis sesandingan marang anu wong pria kan urung sesandingan. Lagi dijodhokke. Lah dijodhokke kuwi jane wis dadan ngono wis rego dadi. Lah kok kowe malah arep ngerusak pagerayu sebelum janar kuning melengkung masih milik bersama. Kaya ngono kuwi. Waduh. Iya. Kaya ngono kuwi tumrapmu jare sing jenenge sedulur padha-padha wanita ngrasake sing jenenge wanita, ya. Heeh. Perang. Tutup. Tutup. Ning jenenge wong wedok nek ora dikandhake karo wong lanang, ora bakal ngerti. Mula aku ming jujur karo rasaku. Sopo sing tak wedeni? Apa sing tak wedeni? Ayo. Yo, kaya toprak tenan. Tok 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 tok. Ayo, sirap sesek. Maju. Aku tak mundur. Maju. Maju gak maju. Maju aku ora bakal mundur sejangkah. Bilang manyar. Suminten. Napa? Suminten pol-pole mung iso nembang. Ning kowe iki lak waranggana laron. Lak sira, kok laron pripun? Apa-apa iso. Kok sapa-apa iso laron? Alron, alron. Rolon. Iso. Anu Mas, kendange kene. Ben ngerti. Ben ngerti Suminten yen bojo kuwi nduwe kaprawiran sing ngono. Apa? Ruwakno, ora aku sing duwe keper apa kepercayaan. Kaprawiron. Miru jare. Ayo. Miru jare. Iki mengko tak jaluk kowe cempluk ngendang, ya. Nggih. Wis lah, tekane warok Suramenggala. Mengko sing nembang Suminten. Sing nembang Suminten? Aku sing nyapa? Kuwi ngendang. Nggih, ya. Nah. Engko lek Pak Dalang iki malah tundlem-tundlem. Iya, kamu jangan ikut campur. Dadi iki pikiran ini lho. Ayo toh. Ayo. Neng Jombang tuku wedhus. Mbak. Ora wedhuse ora iso toh kuwi mun wedhus. Ora iso. Oh iso iso dikleru aku berarti. Neng iso toh ngendangi. Sori lho Pak. Hah? Ayo Suminten sing nembang gubuk asmara iki sing ngendangi. Ayo kowe ten, kowe lak kulino neng gubuk. Nah. Ayo. Nang gubuk ya karo jenengan kok. Dikira tenang ngawut. Saya wingi rung bayar lho. Hah? Ini mikir banyak. Entak titipne sujar usah. Monggo, ayo anu cokekan ya. Cokekan ya. Ayo pamerno karo Ayuban. Eh, Ayuban. Nggih. Engko senggak dhewe lho. Senggak dhewe iki. Lah Pak Em iki senggak kuwi kok. Patas lembu ngariyani yen napa ni? Eh, sapa? Wis ning. Panu kuwi lho weane jenenge tas lembu ngariya. Saiki pindah ning Libanon san. Yo. Ya biro suara. Yo. Buka celok. Buka celok. Yen liwat aku kelingan kebukae biyen tak kelelen ning sakna kepet tulisan warna apa.
Ayo, lakenan. Sampai
mabok.